Sukimin kok kaya kancaku. Kok gek kancamu teko. Kancamu nang rumah sakit kirim layang. Yuk dilanjut. Ya. Pacaane Sarwasri Jeroba diselingi meneh maca layang. Saking Bapak Agus Sugiyanto Sekdin Dinas Kebudayaan Pariwisata. Request lagu Selendang Biru. Ya, nggih, mengki kula aturaken ya. Oke. Nah, dilanjut Mbak Apri. Yo. Pacaane Sarwasri Jeroba Mbak April lan Mas Lindro dawuh langkung afdol menawi Bapak Kepala Desa Mak Lurah katuran minggah wonten ing panggilan. Nggih, Pak Sugenganto. Nggih. Lurah muda hebat. Wis. Sesarengan kalian Pak RT utawi Ketua Panitia Pak Sukarti menawi mboten kalian Oh, jelas. Pak Sukarti monggo. Nggih, monggo Bapak Lurah. Mangga Minggah mboten wonten ngira-ngira papangungan. hormat, Nggih, mangga. Apri. Monggo Bapak, Pak. Monggo Pak Sugenganto kalian Bapak Ketua Panitia.
panitia ndi kok ndak ngetok iki. Lah. Monggo Pak Ya. Ketua Panitia. Ah nika nembe mlampah. Nah, monggo lho Pak Jejer Widodari mriki. Nyun sewu Pak Sugeng mawi radi nyaket kalian Mbak Nggih. Apri. Monggo Pak, mboten sawedi wong semuh krim padha lanange, mboten apa-apa. Tur Bu Yuni kok ora mungkin cemburu. Napa Bu Yuni? Bu Yuni. Bu Yuni ingkang santai, mboten usah kuwatir menika anti meteng. Tur wis antibiotik lah. Monggo Pak Lurah katuran paring dawuh sepatah dua patah kata komentar Monggo. suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak Lurah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih wabarakatuh. banyak kepada semua yang hadir di sini, pada perangkat, lembaga desa dan warga khususnya warga Dusun Jogolewon. Nggih. Acaranya sangat meriah sekali. Mudah-mudahan untuk tahun ke depan lagi lebih meriah lagi. Amin. Ojo lali nak urunan ya kudu sing penak. Lah. Dan langsung lung ngono lho. Sip. Jadi panitiane niku Pripun? Mboten susah ya. Bolak-balik moro nggone Pak Lurah susah sambat mawon. Kesakno panitiane sing narik kula. Nggih. Pak RT ini kadang bolak-balik moro. Ya. Dados menika dicara dari warga untuk warga. Nggih. Nanti Nanti. jenengan bayar kangge kegiatannya jenengan kembali. Kembali Nggih. ke warga kembali. nggih. Nah, ngoten. Kesakno panitiane. nggih. Leres. Dadine nak sekiranya narik langsung lung. Lung. Nggih. Tambahi lung. nggih. Lung. Nggih ngoten mawon nggih. Jadi Nggih. pesan saya kekompakan, gotong royong, kebersamaan tetap dijaga. Nggih. Hanya itu. Pak Ketua Matur suwun. Panitia, nggih, Pak Ketua Panitia, menawi monggo. wonten tambahan paring dawuh. Monggo Pak Ketua Panitia kadose kok ngantuk nggih Pak. Ngantuk apa kerugian kakean Pak? Mboten. Saya. Oh, nggih. Saya nih. Oh nggih. Nah, Kalau siang kan wonten tayub, Tayub. saya rati mendem. Waduh. Kok rasi mendem? Pak, menyala Pak Ketua Panitia. Pas santen ngeten iki waduh, malah rada girang malah. Nggih. Nggih. Niki asline lanang apa wedok ngeten. Jenengan tiliki ya Mbak, nggo. sambil dituliti nek ora ngandel mang tiliki Pak. Beh, ketoke kok panek anune barang piye. Niki ibaratnya kodok mangan kupat. Apa kuwi? Dure wedok ngisore jengat. Jengate Niki kuwi lho. wirune iki lho Wirune Mas. sing jengat. Lho, Oh, nggih. jengat. Pak Lurah kok iso entuk ngene iki to. Jengat kok pas ngeten iki. Pripun Pak Ketua Panitia? Nggih. Pun matur nuwun sanget. Pada Pun. malam hari ini jelas sudah meriah Nggih. dan matur nuwun dumateng masyarakat Jogolewon khususnya. Nggih. Ngoten mawon. Nggih. Menika monggo ngersakaken menapa, Bapak? Pilih Pak Sugeng Antok biasanya nembang lho Mas. Lah Kula. nggih. Oh diwakili. Kula Oh selendang biru. Oke, Pak Selendang Oh Biru. ngersake sing dikersake Pak Agus. Nggih, kalian didampingi sinden-sinden nggih. Nggih. Boleh, boleh. Ora mboten usah Pak kok ewo-ewo mboten usah raga-raga sak Pak kok. Gatel Mas, iki Oh, ngukur. Mbak Enggar karo Mbak Yayi yo, jumeneng yo. Ayo Dek Galuh Yayi kalau Dek Enggar. Nah, sepoti co. Yo. Yo. Asik asik. Mbak Galuh radi masing Alah dalah. Nan pora. Angel iki jenenge tafsir. apa iki spot greges. Selendang biru Selendang ya. Nggih. biru nuwani pamudhutanipun Pak Lurah kali Pak Ketua Panitia. Ketua Panitia. Dek Enggar Nggih. karo Dek Yayi. Ya. Dek Yayi dibagekke Pak. Cobi, Mbak Galih. Pak Lurah dibagekke nganggo basa Mandarin. Ayo. Nah, 叔叔晚上好，你们好不好？我觉得你很好，然后大家也很好。 Ngerti ra artine? Apa? Becik ke titik ala ketara. Iya toh Mbak Galuh. Nih hao ma.
我很好，哥哥。哦是啊。你好不好？是啊，马上波吉张伟我不明白哦。波吉张伟哇。你说什么？我不知道。什么意思？什么意思啊？bingung aku ngrasakno sampean wae-wae cok iki. Aku ya tabur kok. Selendang biru gawe mati rasaku. Sampun katur Pak Lurah. Iki Sembah nuwun Pak Lurah. Matur suwun Pak Lurah. Pak Ketua mboten ngersake gubuk asmara kalau mau. Sampun. Oh nggih. Niki peparing saking Pak Lurah. Pak Lurah. Iya. Kula dongaken Pak Lurah panjang yuswa kathah rezeki mboten lokak ning tambah kebak. Amin. Yang mugi dados ahli swarga. Amin. Pak Ketua panitia mboten pengen minggah swarga to? Gak pengen no Pak 50 jak popo ben munggah Pak. Syaratnya kok gampang men. Mbak Apri lenggah rumiyin. Matur suwun. Mas Akbar hebat loh Mas malam hari ini. Ngopo ye? Karena malam hari ini YouTube Astabrata Ya. dipun pirsani 3.000 pasang mata mirsani wayangan panjenengan wonten Jogo Lewon. Tepuk tangan buat Jogo Lewon. Iki Luar biasa. Astabrata menika sebagai ajang silaturahmi penggemar panjenengan. Alhamdulillah. Hebat wonten luar negeri sedaya kemawon matur sembah nuwun agem Mbak Yu kula pahlawan Devisa matur suwun. Hebat. Satu kali lagi ya Mas. Monggo Mas Akbar. Mbak Pese alih Mbak Okfa katuran jumeneng. Oh nggih. Yuk sepati ca. Hei. Oh. Hey hey hey. Solo. Hey hey hey. Nek bareng sinden loro iki nek nyawang iki kene kaya Brambang Bauzi sing apik. Kene kaya Brambang BS. Kok ngenyek? Apa Brambang BS apa? Brambang sing murah sing regane 7.000. Ngenyek sak. Ngenyek kowe iki ngenyek to? Lah yo. Kowe emang piye jere ngejak kencan aku? Ora tidur berarti. Apik men kowe to sek. Memang ngomong apa tak omongno ngomong dhewe. Timbang milih kowe aluk milih Apri aku. Niki sami-sami mahasiswi Surakarta. Niki to. Mbak Sri Karawitan, Mbak Okfa jurusan tari. Rungokno. Yo yo. Ngenyek kowe. Wis di pacar borong wis. Wis anyar. Wah. Gak jumbayane lho. Wis ora curhat-curhat meneh ning kowe. Wong paling kula 2 tahun ditinggal. Dungane elek. Muga-muga nganu ya Cahayu, muga-muga sakinah mawaddah warahmah ya. Urung. Yo bakale calone to. Amin dongakno ya. Ben Amin. gak curhat-curhat kayak biyen kan. Awakmu tak curhati terus to. Iso nangis, baru dicurhati malah pengen tak pek pacar dhewe. Lah ngono kok ngenyek ya. Mbak Pesek niki nyuwun sewu, sinten menika? Mbak Okfa. Presiden ninggal Mbak Okfa. Astabrata nggih. Niki ben gumiak. Ben gumiak. Cuantik to koncoku. Oh, kaya Apri ya niki. Lho lho. Kak Ngawut. Isa oleh Mas Apri. Mas Mbak. Kakak ya kakak. Oh, Mas. Nyuwun sewu, Mbak Okta saking dalem saking. Okfa. Mbak Okfa saking pundi? Saking Solo. Oh Solo, rumahnya Solo. Aslinya Wonogiri lahirnya. Heeh. Besarnya di Surabaya. Surabaya. Kuliahnya di Solo. Bayi pindah-pindah ya. Lah ya ketoke mbokmu ki anggota Mekar ya. Oh, bisa. Lah kok ngolah ngalih ki anggere bayar kono ngalih. Mbak Pesek, Mbak Okfa. Nggih. Ya. Nah, sisanya podang kuning dan gubuk asmara monggo. Ya. Kesepakatan berdua milih yang mana? Ya gubuk asmara. Oke. Garap seragenan yo Mas Lindro. Oh iya iya iya. Iya ta ya. Maka iya. yuk gubuk asmara. Diados celarat. Hey. So. Ayo yo.
Asta Brata. Dintekne yuk. Dawuh. Mengko perkara gegeyonan karo lalagon liyane ditutukne ning Patet Sanga gara-gara ya. Nggih, siap. Ya, aku tak nutukne lakon sedela. Muga-muga entuk pengasih saka Gusti Kang Muasih. Heeh. Lakone Bagong bangun kayangan. Biasane Semar bangun kayangan kuwi umum no. Iya. Iki dalekane para warga masyarakat ngono. Heeh, Bagong bangun kayangan. Heeh. Dipinangkani, heeh. Ayo cawe sesaji ingkang sinuwun mengko mundhak dadi ditukani ingkang sinuwun. Ayo mak tak derek ya. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Kan ono kan sinembah kan
sinembah amung jatuh murah. Gusti iku amung sawiji kang nyukupi kebutuhan sayakti tanpa putra uga tanpa nutraake ora ana sawiji kang madani kanono kang sinembah amung saga murah. Sekali lagi. Kanono kang sinembah amung saga murah. Dawuh Gusti iku amung sawiji kang nyukupi kebutuhan sayati tanpa putra uga tanpa nutraake ora ana sawiji kang madani kanono kang sinembah amung satwa murah kanono kang sinembah amung satwa murah. Hey, hey, oh.
Jane pratangga Yemas hancur saja sore ning hari buta selae wilayah mas dasar rendah benes dasar Umyung swarane wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancaruk Deni Rama parna dwaja miwang bendeng ungkung risang rekyana pate kang minangka